yen yen gampang luwih gampang. Reng Siapa? gandeng juragan wifi, juragan son, juragan genset. Nggih. Ngarep ke gapura kayak son horok. Son horok Mas, kene iki gudangnya lho Jawa Timur. Aku dhewe ini semangat yo latihan yo gah. Iki ya termasuk apa jenenge pertama kali nyinden melu bapak ya. Nggih, jan tasik kemutan kula sejarah-sejarahnya niku belajar nerekke panjenengan. Kelas piro kan, Nduk? Kelas 3. 3 SD. Kelas 3 SD. Pokok sing dalang Bapak Kangko, Nggih. sing nyoting live streamingnya Pak Utis. Bapak Utis. Ya Wah, Allah. luar biasa, sangat berjasa sekali ya Mas ya. Lah iya to, kebangetan jenengan. Kecilik aku digendongi mek Pak Utis. Lah ya berarti jenengan karo Pak Utis akrab banget. Akrab. Pak Akangko kali Pak Utis Seperti akrab Bapak. banget. Domongi kok. Lah iya to kok do ra isin blas. Lah Ora bisa. nyapa? Lu atase do akrab mosok disangoni kok gelem. Nek aku ngono genah ora Lah kenal Pak sampe Utis. lak ya akrab to. Ora kok, aku ora kenal kok. Loh. Mula aku disangoni tak tampani wong ora kenal. Lho kowe mau lho, Mbok. Tenan kamu tampani. Tak tampani ora kenal kok. Kowe mau kok tampani ora? Engko balekno, wong wis akrab kok ditampani. Yo Pak yo. Wis ket mau aku wis dikei tapi kadung iki. Walah, aku kok dipenggalih lho, Pak. Wong aku ora kenal kok. Alhamdulillah didoakan yang terbaik ya Mas. Dungane piye nok? Walaupun acaranya sudah berjalan beberapa hari, alhamdulillah lancar ya Mas. Amin, Sampai ya Rabbal hari alamin. sekarang. Pokoknya Luar biasa. didoakan buat temanten Mbak Diana dan Mas Aditya. Nggih. Didoakan semoga bahagia selalu menjadi pasangan yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Dilancarkan rezekinya sehat Amin. selalu pokoknya ya Mas ya. Yo aku ning gur apa ya ngowahi sithik ya nok ya. Nek bahagia selalu gak pati penak, Mas. Loh, iya bener toh? Oh gak penak. Kirong rabi tuturono. Nek bahagia selalu gak penak. Lah, Rakitan nyapa? pisan kudu nganggo tukaran. Wong nek bar tukaran malah saya gayeng kok. Yo Pak yo. Heeh. Oh lho yo Pak yo. Oh berarti Oh, ngono nek- ya apa jenenge ada chemistry-nya ngono. Lah gini kok yo paham Tapi suwe-suwe. kan intine kan tetep gandeng Bahagia. bareng reruntungan kadya mimilan mintuno ngono Bener, to ya wong Mas. omah-omah iki ora luput saka tukar padudon mergo kembange wong omah-omah. Iya. Ibarate tumbuhan nek tanpa berbunga kapan berbuah. Ngono lho nok ya. Ya ngono. Wis Wis jan. wis kono Mas penak-penakno. Wis wek-wekmu dhewe. Putune napa niku wayahipun Bapak Pak Utis juga nggih. tadi. Heeh, wah, Kendel cinta lho ya Mas. Cik. Wondele lanjut. Ngono. Kiai cilik seneng banget nek karo wayang. Wah, pokoke suwen aku nek sunat koyo ngene-ngene Mbah. Iya. Cocok le aku Cocok, setuju aku. Jen. Lah wayangan ngono iki wong entekne kebo sitok, ora bakal entek kebo sitok. Ngerti kebo ora? Kebu ini Pak. Kebo sing pawon burine gudang kamu lho. Rupane enek ijo, enek abang. Wah, yo jan wakeh mau Mas, sampean ora roh. Ora roh wong aku ora teko ngguri kok. Jan kuatah nggih Pak nggih. Nah, nggih. oke. Kebu nek abang ijo iku Pak. Genset. Genset Lah wakeh, juragan Mas. jual beli genset terbesar di Kediri ya. Rumangsamu piye? Ki lek ngarani kebo. Kepo, soalnya gede-gede ngoten nggih Pak. Gede-gede. nggih. Oh, wis manut kowe nduk wis gak mudeng aku. Nggih, ugi ngaturaken sugeng rawuh Cinten. Bapak Rudi, Om Rudi, Papa Rudi sama Mami Putri. Ora usah mbok ngaturke rawuh ora apa-apa. Lah nyapa kok? Ora ngejob lho. Lah kene dhewe lak ya nderekke Om Rudi to, oh, Mas. Pangapunten, aku rada serik kono. Nyapa? Ya ra serik piye? Bojone lho ayune ngono. Ya emang cantik toh, kayak lek apa jenenge lek yang cowok dalang yang yang cewek sinden ki cocok loh Mas. Pasangan yang paling cocok ngono loh. Cocok banget sing lanang dalang sing wedok. Sinden. Sinden. Lah lek sampean Aku sing dagelan lanang dagelan bojone dukun pijet. tenan to kuwi Mas. Tenan. Tukang dukun pijet no, tukang nulungi wong bayi-bayi ngono kuwi lho. Pelok barang Mas Freddy. Pelok barang. Gegaran ning wong akrami. Ah, bawa sik engko gek ganti Mami Lucy. Nggih. Ya, jan. Ayo, Nduk. Gegaran
nih. Saya mapan. Kelas piro nduk saiki, Tang? Kelas 2 SMA. Lah loro SMA. Nggih. Upama kok aku ijek Joko mesti kowe tak pek bojo tak mulyake no. Apa iso? Kowe tak pek bojo. Ora percaya tapi aku. Masya Allah, kowe tak pek bojo to, nganten anyar langsung tak tukokke mobil Cherry, aku nyupir ning ngarep kowe ning mburi karo goreng tahu bulat. Mau padake bakal tahu. Dijak usaha. Yo, iki pito hari. Kinyis kayak ngene iki. Yo malah gosong minggu wae. sing tuku malah akeh. Bakule cantik yo Pak yo. Mbok. Lho kok Kuwi lho Mas, dene sampeyan sing gorengko ben wajahmu rada-rada ireng. Ya, Ngene sesuk. nak yo keputihan ngono kuwi. keputihan kok aku. Keputihan yo bude-budemu iki kok. Ya bacot kena. Mau Pak Utis wis meling karo aku. Anu lho Mas, mungkin kula mbon sadunggahne. Amargi kula wau dalu pun munggah campur sari Surya Buana. Ah nggih. Ora gelem tunggahne. Kok mek entok iki apa lho? Ketok yo wedi ketok. Ayo nah. Nanong Amang ati bawi wong arep rabi pawitane dudu bondo, dudu rupa ning pawitane ati. Oh iya. Leres Pak Nek golek wong ayu akeh tunggale, nek golek wong sugih akeh kancane. Ning nek goleki rasane ati sing tentrem kuwi mung siji ya kuwi jodoh pati ning teko pati ning urip besok. Setia ya, Mas. Setia sampai mati. Kaya aku iki lho. Iya iya. Luput. Luput pisan kena pisan Yen yen gampang luwih gampang Reng Siapa? gandeng juragan wifi, juragan son, juragan genset. Nggih. Ngarep ke gapura kayak son horok. son horok Mas kene iki gudangnya lho Jawa Timur iki Son Mas. horok. Walah kuwi wong son lho, tak kira nek gapura Mojopahit. Sound system. Masya Allah. Tur wong kene iki nek nyetel son ora banter ra marep ya. Lah nggih, Mau pokok enak sing- jan enek sing mecahne kaca omah bareng. Ah iya. ngono, Mas. Gentenge do melorot ki malah seneng kok. Malah seneng. Nek son ki ora apik ning Kediri, nek urung iso mecah nih kaca karo melorot nih katoke. Meloroti genteng kok teko Tenan, rong marep malah tangga-tangga do seneng. Pak Utis kan sungkan peke lho, sonku nganti iso melorotke Wah, gentenge tangga. lah, luar Tanggane biasa. diparan pripun, Pak? Anu mboten Pak Utis banter mawon mboten napa-napa. Malah kon banterke neh. Oh iya. Makane sone po enak to Mas ya saiki. Jan tenan elok tenan. Layak Pak Utis yo pinter kok. Ngapa? Kancane dipasang genteng kono nganggone galvalum kok ndur kok. Ben ra klorot modele. Iya. Ya, terus nah. Yen angel Lah, ya.
gampangnya gampang, nek angel-angel tenan. Oh iya. Ora kena dituku nganggo apa, Nduk? Tan kena tinumbas harta. Ya, coba ngaturke lelagon kelinci ucul pumpung melok barang ning digarap nganggo gamelan Bali ya, no? Oh nggih. Nah, coba mumpung entuk alhamdulillah entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya. Nah, nggih luar Kakangku biasa. Suwargi Ki Entus Susmono saka Tegal. Nggih, Dwi Jalaras niku kompak nggih, Pak. Nggih kompak. Napa niku mengikuti tren-tren zaman sekarang lho, Mas. Kompak. Update. Wijo laras kok. Ya, kompak nek pas komplit. Ya. Ndek ngene Purwodadi akak ngonekne iki kok mesane sing ngendang aku. Mergo sing Jaipong pamit, heeh. Ning ora apa-apa nek bengi iki komplit ndelalah sowan gene dulur ana ing Pule Kandhat Kedir sowan ana daleme Pak Otis kanca-kanca Dwija Laras wit saka Wiyaga Waranggana tukang son peniti gamelan blas ora enek sing pamit. Sing pamit mung siji sopir truk gamelan utawa sopir truk sound system. Mergo disembur ula sikile. Ya, sing pamit mung sitok-tok. Yo, coba kelinci ucul garap Satria Laras bawa garap gamelan Bali. Yuk, monggo, Cok. Dados. Gamelan Bali tambah sithik Mas Agus. Sing keduan dangdut, Nduk Lintang Kail. Yo.
kasih Slendro Songo Mas Brady. Wis digarapke mau lagune Kelinci Ucul Mas Gareng. Nggih, luar biasa Pak e. Bawane Asmara Ndono. Nggih, sampun Mbak Lintang genti mboke, genti mamine. Oh, ngono. Mbak Lucy Bahman, heeh, engko ditempune ngantarane Mbak Lucy karo Lintang bar iki. Ya. Mami. Langsung dangdut, Cok. Yen liwat aku kelingan Mbok kae. Yen tak kalah. Sing kedua Samboyo Lur.
Ya, ya. Ayo lah. Mas Gareng, Dalem. tujune Mbak Lucy iki gaweane Gusti Allah. Lah kok saged? Momo gaweane liyane Gusti Allah, mrene sing do gogrok ting glundung. Lah, Nanti jogete we kaya ngono lho. lah niki do dirasani. Ah, dirasani piye? Buh, penyanyi sitok ku lho, polahe nganti kaya pedet selapan. Ora trimo pedet wong iki Brahman. Oh iya, Pedet bener. ilak cilik. Aku bareng ngerti jogetane Mbak Lucy. Ngapa? Tak gagas koyo kae lho Pak, jenengan ngerti toko cat enek plendungane gedhe lho. Iya. Lek iki sakek pintere kendange lho iki cah nom-nom multi talenta mbok tak kon ngerokne tanganku koyo apa lah pinter. Sapa jeneng iki? Anu, Farel. Farel. Karel. Iki ora dadi, Mbak. Nah iki sik ora dadi. Sik napa? Iki ora iso dadi, sing dadi sitoke kae lho. Oh, gak aku kayak sirik aku nang ndi iki mau. Nang ndi wae ra lho. Farel. Ah, bisa. Iki Farel sik bujangan pinter. Ah, Anu, iki ya Pak dosen iki. Sinten? Pak dosen iki. Iya, calon dosen. calon. Iya, Calon dosen. Iki pinter. Oh, calon adine dosen. Iya. Ya ora apa. Iki pinter lho, sing pinter ki sing ngendang. Aku mang mek nengok ngerokne tangane. Oh, kok iso coba. Jajalan kowe mbok joget piye lak diterokne tangan. Oh, coba. Iya le, ndang, ayo. Anu. Yen lewat aku kelingan. Iki ciri khasnya Farel. Gebok kae lo Mas. Iya, tak gep leset. Iya. Hop, henti aku. Iso apa? Alah turah nek gur kaya ngono lho. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak go leren Eleh. Tak undak. ning cagak kebak tulisan. Eleh. Mbak Lucy iso terus. Tanda isik. Rewan. Gubuk asmara Asik. biyen kae. Asik. Tak go andum terus. Ra iso. Aku mlaku muni kok. Terang Hop. Sewene. Aku ngerti enek. Apa? Dalang lo iso. Oh sakjane iso. Iso. Apa kowe iki? Gubuk kae nyimpen wadi. Ayo Pak. Asik. Piwet. Piye? Tomat. Kok. Aku sampe Iso. iduku sampe ngocak. Tugen tak gentung. Aku ngerti enek rahasiane iki. Rahasiane. Pak Dalang sampe iso ngono. Kemekelen. Rahasiane apa? Bos enek-enek to model itu. Ora percaya lho. Iki mbak tangane sinden ngene-ngene lek diterokne. Ki sakek pintere. Sinden iki. Iya. Dian Mbok tenan. ora percaya iki jajal. Iki congpe iki kok ngene-ngene lak muni jajale Mbak. Jajale Mbak. Gubuk kae nyimpan awati lo Mas. Wiwit biyen. Wes Dian. Tuman. Wes Dian. Kok iki lho. Wah. Piye kaya ngono? Wes Dian. Wah, lah kaya ngono. kuwi. Jogetan opo? Gubuk. Wes Dian. Jurus 1000 iwak lele. Oh, wes. Oh. Loh, pinter. Ora percaya. Wes Dian. Kari dhewe kok nyekel letong kok diceprakne gurin. Congpe kancane Sulaya iki. Lho, kuwi pinter. Kur kowe tok ya enggak iso. Aku ya? Aja laras kok.
Berarti yo mesine kowe enek masalah mbek dheke. Heeh. Ngerti aku. Apa? Bojoku ayu to. Lek. Kowe meri to le. Ning nuwun sewu Pak kok. Ngapa? Geser rene. Ngapa? Aku mau lho jejer jenengan no. Ibarate wong mangan esuk koyo sarapan sego soto, teh hanget, gulane batu nyampleng dipangan terus gembrobyos. Lho bareng karo kowe kok ya oblok-oblok to modele. Kowe arep nglone aku gedhi. Ya ora nek gedine ya ora ya gur gedem. Kowe arep nglone aku gedhi. Ora ya gur ora ngono kuwi to. Kowe lek ngelokne aku gedhi padha karo kowe ya ngelokne bojone dalange. Garwane dalange ya gedhi dhuwur. Lah ya kuwi semayanan kok lemu-lemu bareng ngono kok. Kowe ora ngerti keistimewane wong lemu aja ngenyek karo wong lemu. Lemu malah ngentekno kasur. Kuwi jarane sapa? Lah aku mbiyen ning tanggoku masaklane Ponorogo kono to. Masahmu ki 5 desa iki bodho arep lara, arep meninggal kabeh. Dian. Wong awak lemu malah dadi kuru kena gizi buruk. Masamu terus aku mbosok geger tangga-tanggaku arep lara gering ning rumah sakit to. Do lara. Diceluk Pak Lurah. Akhirnya aku ndaplang ning arep bali desa. Aku tak mimiki kabeh tangga-tanggaku langsung waras kowe. Mengatasi gizi buruk wong lemu-lemu ambekno. Lho genah Mergo sehat awake. kae sing gak tawar malah mati no. Kok iso? Lah kedaluwarsa lho kuwi. Apane sing kedaluwarsa? Susune. Lho, nyak ya Bu, nyak. Kowe ora ngerti saiki. Wah, sekarang itu zaman canggih. Iki tahun piro? 2026. Iki wis zaman canggih, ngerti? Alat-alat wis canggih menciptakan susu kedaluwarsa, ya toh? Diawetno. Malah jadi sesuatu yang luar biasa dicari para ibu-ibu, para gadis-gadis gemuk. Apa kuwi? Piye kuwi saiki difermentasi dadi omben. Nggih diet. Membersihkan usus dadi malih mentret, terus malih wong-wong dadi langsing. Oh berarti nek susu kedaluwarsa marai cilik. Iya. Kudune kowe ya cilik wong malah gembol susune no. Loh, ya ora apa-apa wong aku sedekah mau. Menyelamatkan wong gizi buruk. Ora usah ngenyek. Aku lemu, bojone dalang lemu. Lah bojomu gedine lho 2 cakruk. Malah ora apa-apa, bojo lemu cek kono dalang kanggo duwite akeh ganteng bojone lemu karena terpenuhi secara gizi. Gak kaya bojomu. Ora apa-apa bojoku 2 cakruk ndek iki wis gelem diet. Diet apa? Wong aku rono keleh bapak malah salah Gusti Allah. Assalamualaikum Mas Gareng wonten enek wong teko gedhi lemune rong aku. Bojone gitu. Gawe daster. Melakuke oplak. Dastere jebol keleke. Tibake bojomu ndope njurmati sisik. Kuwi dhisik ya, saiki wis tak kandhani gandeng kowe dadi bojoku, mbok ya ngepek-pek rasane atiku to Bu, diet aku ngono. Bojoku wis takon diet. Pendak esuk takon lari pagi, Pak. Alhamdulillah lari pagi kit 4 sasi teko saiki rung balik. Loh, nanti Minggat ya. Amin. Ora, aku jek buta. Selamat malam, assalamualaikum Mas Kangkong. Waalaikumsalam Mbak Lucy Brahma. Sumpah kula iki teko mangisin. Apa? Isinan pol tenan. Lah sapa? Aku ora ngerti tak kira iki mau ora ngerti lek sing duwe gawe Mas Utis. Tak kira Pak Utis punya event ya ta, jadi EO. Dalange Pak Kangko bintang tamune Luciano Gareng karo Lintang Kairo aku. Terus tiwas aku ditekoni regane iki wis tak arani ngono ae. Aku ora ngerti sumpah. Terus tekan doto, masalah tibake Pak Utis sing duwe gawe. Ya Allah Gusti, arep ora tak tampani iki ya piye, tak tampani piye aku ya ngono. Akhire mbasa roh mburi kaya ngono kae. Akhire Pak Utis luwih sugih saka aku, ya akhire tak tampani. Padha wae. Mas aku nek tak balekke kok. Lah wong kowe ngerti regane genset siji ka lho. Genset siji. Ratusan yuta. Alah sak omahku wis turah. Tenan. Apa nek kok iki aku ya wis terus piye akhire tak lebokne tas aku mang. Isin urasin tak tompong Pak Utis wis sugih kok aku. Pak Utis iki terah sugih. Iya. Ning gak iso bangun omah. Kok iso? Lah iki sing bangun lho tukang. Piye ta kowe iki? Ya jelas tukang kan. Lah iya bener aku Pak Utis iki sugih ning gak iso bangun omah. Sing bangun tukang ya Bu ya. Mosok Pak Utis sampe nata bata dhewe. Kowe iki. Terus ya omah ngarep kuwi daleme Mas Manten. Putrane dibangun di omah. Tingkat kuwi. Tingkat kuwi. Cagake papat cagake. Iya. Nggonamu kae ya. Walah. Nggonamu ki ngono kuwi apa ora? Walah gedhe nggonku, mewah nggonku. Cagake piro omahmu? Cagakku 19. Lha kok akeh men. Luwih apik saka putrane Pak Udis no. Ya nek apik-apike kuwi ning nggonku 19 sing mergo anggen ndayek rene tak cengkal sitok.
Ndeyek rek cengkal sitok. Iya, kere banget. Lho sombong dhisik kere urusan guri. Penting arep ketok sombong sik. Iya. Yo Pak yo. Iya. Alhamdulillah intine Mas sapa iki mau jenenge? Mas Materi. Aditya kalih Mbak sapa Mas? Iya. Mbak Mas Diana. Aditya, Mbak Diana. Kuwi serasi ya Mas. Serasi Ganteng ambek ayu. ganteng ambe ayu ibarate tumbuh wis oleh tutupe yen curiga wis manjing rangkane ngono kae. Wis akeh donga sing diaturne kanggo belione dan intine aku ndongakne kagem dulur lanang Mas Utis ya Nggih. padha ature Mas Kangko mulai awakku mbiyen sak anu kene sik langsing. Aku mbiyen jaman langsing nari jaipong iki Mbak sapa Mbak Okta iki lek nari jaipong kan gawe anu to kipas to. Kipas. Aku mbiyen jaman langsing aku nari jaipong gawe blower. Asik. Ono lha mbok AC sisan. Akhirnya awakku ning kono gelunganku keri ning dhuwur. Aku cakok sembrono. Biasa. Kowe iki piye? Dadi ke jaman nom-nomane Mbak Mas Lucy kan. Utis. Oh, Mbak Utis. Aku ya wis tepung karo Mbak Lucy. Mas Utis dan Mas Aji Soteng itu yang pertama kali melalui YouTuber luar biasa. Masya Allah luar biasa. Utang budine akeh ku mau lho. Yes. Ajane Lah isin iya. aku. Nampa iki. Utang budi akeh kok ya ditampa amplope. Kok ora duwe isin aku ya. Gumun aku. Perkara genset ku mau lho. Nggih, Ya, Bu. aku sok. Niki enten Dek Rudi Mas. Ya, Allah, Mas Dek Rudi Gareng. Rudi. Ya Allah Kok kabarmu ora- piye, Dek? Kok nyeluke Dek iki lho? Alah Mas ora bolo, iki sak leteng kanca. Kanca kok iki dhek sak leteng katek setahun. Kanca sekolah katek setahun. Anu Dek mben ke pucet lho karo aku. Sapa? Iki wis cahyane kok rada abang. Mas Rudi lho. Heeh, aku ki wis 7 tahun ora dijob kae. Heeh. Aku ini iki ki Rudi Gareng ke peran duwe teleponku, aku napa lali alamatku sekali ditelepon. Wah, aku seneng. Heeh. Dicethokne kancaku plek. Heeh. Sapa? Mbak anak bangka kae. Oh, Brece. Seneng wis kadung deng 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 deng. Iki ki kok dengaran Rudi iki apa? Biasanya aku orang mangkat Mas Rudi ki lunas. Heeh. Masa lu. Iki ngapa kok Mas Rudi ki ora nek telepon. Aku ya wis krasa. Bareng ketemu, Mbak, Mas Rudi sakit apa? Mbah duka pucet mboten kelar ngomong mulih wayangan. Maune budal munggah panggung ki gagah. Semangat gagah. Asam lambung kok piye kira? Mboten, Masuk angin. mboten. Kok iso pucet iki no? Urung sida bayaran. Tapi itu suka duka seperti Ayo. itu. Yes. Matur nuwun Mas Rudi, Mas Kangko itu teman-teman seperjuangan. Nggih alhamdulillah Awet kepunden-kepunden kula Mbak sedaya. Putri, matur suwun. Mas Patrick iki ya calon manten. Heeh Mas Patrick ya calon manten. Sok kabari